أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه وبأسراره في ترين أمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ولما منئا بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم ظالمون وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولما مني على نسمس نتجك سبنا في محمد صلى الله عليه وسلم من التصدق سنكوي صدق على المشركين أن تصدق المشرك liyaslimu drabun mlebu Islam sama musyrik angzala nurunake ungzila nazala ngoten iki nuzila diturunake apa laisa alaika ayat laisa alaika laisa orane ku alaika wajib ngatasi sira apa hudahum nutuhake nas ainasi tegese manungsa ila dukhuli maring mlebu fil islami ing dalam Islam innama alaika yang mestinya iku wajib ingatasi siro al-balahu utawi nyampe akhir risalah walakin allaha tapi ini utawi Allah iku yahdi nunjuk aki Allah man ing wang yasyaukang resaki Allah ing man hidayatahu ing olai nunjuk aki man iladuhu limaring mlebu fihi dalam Islam wama lan ing endi-endi perkara tungfiku kang ing fakake sira bin khairin halis saking kebaikan malin tegese harta fali ang fusikum mongko utai maiku duwe sira kabeh li anna thawaba ukrasne pahalane ma iku laha kedue ang fusikum wa ma tungfiku lan orang ing fakake sira kabeh illa tiga wajillah kecuali krana nuprih ridoni Allah ai sawabi tegese pahalane Allah la ghairi hitut liyane Allah min aradid dunya saking pira-pira sejone donya khabarun utawi wa matung fiku iku kalam khabar bi makna nahi kelawan maknane nahi wa matung fiku wa malan ing endi perkara tung fiku kang fakake sira min khairin sing kebaikan yuwafa kang dituhoni ilaikum maring sira kabeh apa jazaohu balesane ma apa jazaohu balesane ma wantum halitu sira kabeh kula tudlamuna ora didolimi sira kabeh tungko sunat tegese ora dikurangi sira kabeh minu saking ma sayan ing suwi-wici kang sithik wal jumlatani utai jumlah loro iku tak kidun naukiti lil ula maring jumlah syartiyah kang awal lil fuqara illadina usiru lil fuqara'i utawi sedekah iku duwe pira-pira wong fakir khabar mubtada'in utawi lil fuqara'i iku napa khabare mubtada' mahdzufin kang dibuang ai sedekatu tegese pira-pira sedekah dados asline as-sadaqatu lil fuqara' ngoten nggih alladzina usiru kang padha dikeker sapa fuqara fi sabilillahi dalam perang ing dalam dalane Allah ai habasu tegese ngeker sapa alladzin ai sapa fuqara ngoten nggih angkusab ing awak dhewe ne fuqara alal jihadi ing atase perang nazalat tumurun apa ayat lil fuqara niku fi ahli sufati ing dalam nyifati napa ahli sufah
Ahli sufah iku wong kang padha manggon ing dalem emper Masjid Madinah. Wahum utawi ahli sufah iku arba umiatin petangatus minal muhajirin dan sayang sobat muhajirin arsodu kang nyawisake awa'e sopo ahli sufah lita'allumil Qur'an krono belajar Al-Qur'an. Ini santri-santri ini Kanjeng Nabi. Wal khurujilan budalan ma'asaraya sertane biro-biro prajurit kang dibudalake la yastati'una kang ora mampu sapa fukara berban nggih ing lunga safaron tegese lunga fil ardi ing dalem bumi lit tijarati krana dagang wal ma'asilan panguripan alasane disuglihim krana kesibukane fukara anhu saking berban fil jihadi kelawan jihad yahsabuhum kang nyono ing fukara sapa al jahilu wong kang bodho dihalim kelawan tingkai fukara agnia aing wong kang padha sugih minat ta'affufi krana gawe pengreksa aili ta'affufihim tegese krana oleh ngreksa fukara anisu ali saking jaluk betarkihi lan ninggal soal ta'rifuhum ngenal sira ing fukara ya mukhatabu he wong kang diomongi bisimahum kelawan tetengere fukara alamatihim tegese tetengere fukara minat tawadu'i saking tawadu' wa asharil jahtilan bekase masyakot la yas'aluna ora taun jaluk sapa fukara ana saing menungso syai'an ing suwi-wiji kang sithik fayuhlifuna fayulhifuna mongko ngengkel sapa fukara ilhafan kelawan ngengkel temenan aila suala tegese ora ana penjaluk lahum kedue fukara aslan kelawan babar pisan sama sekali enggak pernah njaluk falayaqo umangka ora tumiba minhum saking fukara apa al apa ilhafun juwet-juwet wa huwa ta ilhaf iku al ilhahu juwet-juwet atau angel-angel wa ma lan perkara tungfiku kang fakir sira kabeh min khairin saing kebagusan fa innallaha maksudnya Allah bi kelawan khair iku alimun kang pirsa pamujazin moko nuli males sapa Allah alaihi ing atase khair tetes ayat menika niku jelasake teng santri-santrine Kanjeng Nabi sing manggon teng masjid. Tetes beliau menika ahli sufah. Tetes kali Allah dipun sebat fukara iki apa? Karena santri iku ya ora kerja. Gak kerja. Yes, pokoke piyambre ra njaluk ampre urip iku piye? Ngoten nggih. Ora bakulan 24 jam mboten. Pokoke kirane kena nggih mangan. Lah, santri niki hadirin Kanjeng Nabi niku lil fuqara illadzina usiru fi sabilillah. Jadi ku rame lak perang, nek perang dhewe entuk duit akeh. Nanten nggih. Lah ahli sufah menika jumlahipun 400 ai waro Isuhum Abdurrahman bin Sakhr pemimpinnya pondok kepalanya pondok menika Ra'isuhum Abdurrahman bin Sakhr nggih punika Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr sinten nggih punika Abi Hurairah niku pemimpin pondok. Memang dia beliau iku alim di dalam hafalannya beliau luar biasa. Gak enek sing alah nih. Nggih. Ana sing khusus ngapalin Quran dan lain sebagainya. Cuma zaman rumiyin niku
orang enak istilah usurul fikih, kawaidul fikih, mboten enten, masih global. Nah, masih global. Lah mereka-mereka ini ku enggak nikah, belum nikah, belum nikah. Mereka waktunya dihabiskan untuk Quran, hadis, ibadah di waktu malam, terus jihad ketika siang. Dia selalu berada di shaf yang pertama. Dan dia ketika sholat selalu di belakang Kanjeng Nabi. Nah, dia tidak pernah minta sama sekali. Ngaten nggih, enggak pernah minta sama sekali. Nggih, tetes. Wa ilhaf mesti apa? Pokoknya aku ora bakal njaluk. Wa ma tunfiqu min khairin. Tetes beliau-beliau para santri-santri ini niku sampai dikira yahsabuhumul jahilu agniya minat ta'afuf. Wong-wong sing goblok, wong-wong kaum ini dikira cah pondok iku agniya sugih. Karena dia ini enggak pernah njaluk. Nah, wong kampung-kampung blon. Dong di desa-desa iku senengane kan ngemis, ngemise dengan cara cerita. Aku golek kerja po angelan, kan ngemis termasuk ngemis. Ya nek cah pondok ora. Yahsabuhumul jahilu agniya. Nggih. Wong-wong bodoh itu nganggep cah pondok iku sugih. Begitu juga wong desa, nganggep aku renek sing nganggep miskin, kabeh nganggep aku suci. Wis kudune ngono kuwi. Kerana napa minat ta'affuf? Karena selama hidupnya niku enggak pernah jaluk. Nggih, lha niku lho, penting. Ini harus kamu tanamkan ngene anak-anak santaian nggih, tentang ojo sampai jaluk. Kamu nek iso kaya dhewe Kanjeng Nabi, golek kayu mbok panggul, mbok dol nyang pasar, terus buat pangan hasil duitnya itu lebih apik daripada jalur ngantin harus diajari ngantin itu karena apapun alasannya jalur ini kurang apik. Terus malih alladzina utaiwang akah yung fikuna kang infakaki sopa alladzin amwalahum inga hartani alladzin billayli indalam pengiwan nahari lan siang siram indalam tingkah siri wa ala niyatan lan alaniyah, alaniyah ini ketok meripat. Falahum mongko ikut duwe alladin, ajru muntai pahalani alladin, inda robim ono ngersane pengirane alladin. Wala khaufun, lan ora ono wadiku alim ngatasi alladin, walahum lan ora ono utai alladin, iku yahzanuna susah sopo alladin, iku yahzanuna susah sopo alladin. Mereka tidak akan takut dan tidak akan susah. Alladzina tai wong akeh yakuluna kang mangan sapa alladzina arriba ing riba ayakhudunahu tegese ngalap sapa alladzina ing riba wa huwa utai riba niki nggih riba niku napa iku ziyadatu makna tambah fil muamalati ing dalam amal binuku di kelawan nukut niku piro-piro emas atau perak nggih atau duit nek sakniki walmat umati lan piro-piro barang kang dipangan fil qadri ing dalem kira-kirane awil ajali utawa titi mangsane nggih iku layakumuna ora padha ngadeg sapa alladzin mingkuburihim saking kubure alladzin illa kama yakumu illa kiaman kecuali ngadek kama yakumu kaya olai ngadek sapa alladzi wong sapa alladzi wong ya takhabbatuhu kang ngelengerake ing alladzi yasrauhu tegese ngelengerake ing alladzi sapa asyaitonu setan minal masi saking loro edan al jununi tegese loro edan muta'alikun
utawi minal mas iku ta'aluk biyakumuna kelawan lafat yakumuna. Dalika ladhi utai mengkono perkara nazala kang tumurun apa alladhi bihim kelawan alladhin iku bi'annahum sebab sak temene alladhin bisababim tegesi kelawan sebab sak temene bisababi annahum kelawan sebab sak temene alladhin iku kolu ngucap sapa alladhin innamal bai wang angin mestini utawi bek iku mislur riba ngumpamani riba. Oh bek kan pada waru riba ngatain iku fil jawasi in dalam bule wahada utawi ikilah innamal bai mislur riba iku min aksi tasbihi saking swali inyua nyerupa aka nyerupa ake balaghatan krono banget banget ake faqala ta'ala mengko dawuh ta'ala raddan krono nolak alaihim ing atase sinten alladin wa halallahu al-bai'a wa harrama riba wa halalan ngalalaki sapa Allahu Allah al-bai'a ing tiltinuku wa harrama lan ngaramaki Allah ar-riba ing riba faman mongko ta sapa ing ja'ahu teko ing man balaghu tegese temengko ing man apa mau idotun pitutur wa'dun tegese pitutur mirabi sae pangeran iman fantaha mongko mareni sapa man an aklihi saking mangan ing riba balaghu mongko iku duwe man mau ta perkara salafa kang terdahulu apa ma qoblan nahi sadurunge wujute larangan Aila yustaraddu tegese ora kena dijaluk bali minhu saking man wa amruhu utawi perkarane man fil afi ing dalem ngapura anhu saking masalaf iku ilallahi dibalekake maring Allah. Dados wis karon dene ora ngerti riba ya wis tobat tobat wis penting pengapurane sok dikembalikan pada Allah. Waman tapi ini balesane wong riba duluan. Waman utai sapa wangiku ada baleni sapa man ilakrihi maring mangan riba. Sapa wangi baleni mangan riba. Falahu. Nggih ilakrihi maring mangan riba musbihan hale nyerupake man lahu maring riba bil bai kelawan akad bek fil hili ing dalem oleh dihalalake. Faulaika mangko utawi man ada iku ashabun nari wong kang manggon neraka. Hum utawi man ada fiha ing dalem nar iku khaliduna kang kekal. Bayangno. Wong mangan riba, dekne ngerti bahwa riba iku haram. Iku padha karo wong kafir. Yani nopo? Hum fiha khalidun. Dek kafir ka wong kafir-kafir kan mesti ancamane niku hum fiha khalidun. Dia kekal ning nggon neraka. Yamhaku nglebur sapa Allahu Allah ar-riba ing riba yang kusuhu tegese ngurangi sapa Allah ing riba wa yadzabulan ngilangi Allah barokatah ing berkah riba titeni endi nek wong dolanan riba mesti nggih sama Allah itu dikurangi sedikit-sedikit dan dia akan dihilangkan keberkahane anake sing ora manut uripe ora penak wa yurbi lan ngundak-ngundakake sapa Allah as-sadaqat ing pira-pira sedekah yaziduha tegese nambahi Allah ing sedekah wa yumanniha lan tegese ngundak-ngundakake Allah ing sedekah wa yudhaifu lan nikelake Allah sawabaha ing pahalane sedekah wallahu ta'i Allah wa wa ta'i Allah ikula yuhibbu radaman Allah kula kafarin ing saben wong kang ahli ngufuri bitahlilir riba kelawan ngalalake riba asimen kang akeh dosa ni fajirin tegese kang lacut ai bi aqli tegese kelawan mangan riba ayu aqibu tegese matrapi Allah ing kafar innal ladina saat menewa akeh amanu kang padha iman wa amilunan amal sapa alladin as-solihati ing pira-pira amal saleh wa qamu lan jejekake sapa alladin atau mendirikan sapa alladin as-salata ing salat wa atulan manahaki sapa aladin az-zakata ing zakat iku lahum iku kedue aladin ajrum untai pahlane aladin inda rabbihim ana ngersani pangerane aladin wala khaufun lan ora ana ta wedi iku alaihim melarat ing atase aladin wala hum lan ora ana mutai aladin iku yahzanuna
susah atau prihatin sapa alladzin. Ya ayyuhalladzina, he wong akeh amanu kang padha iman, ittaqu wa tiyasira kabeh Allah ing Allah wa daru lan ninggalo sira kabeh utruku tegese ninggalo sira kabeh ma ing perkara bakiya kang isi keri apa ma minar riba saking riba ing kuncum lamun ana sira kabeh ku mukminina kang padha iman sadiqina tegese kang padha benerake fi imanikum ing dalam iman sira kabeh fa innaman fa inna min sya'nil mukmini mongko sak temene iku saking tingkai wong mukmin imtisalu awamirillah imtisalu amrillahi utawi nurut perintah Allah. Nazalat tumurun apa ayat ya ayyuhalladzina amanu niku lama talaba semasane nupre sobatu sahabati sebagian sahabat badan nahi sause wujute larangan ing riba biriba kelawan riba karena kang ono apa riba ikulahum kedue ba'd qablu sadurunge nahi qablu sadurunge nahi dadas dene pengen tobat tapi tetep pengen mangan hartane riba iku gak oleh. Dadas nek pengen tobat saking riba ya kudune duit-duit riba iku diguwak kabeh ngoten iki. Fa illam taf'alu fa'danu biharbim minallahi wa rasulih ilahunna wallahu alam bissawab.